Kowe muar to, Don? Gedak. Heh. Kowe kelebonan demit apa jati ya marem to, Don? Kondang. Kondang. Susunya meres dewe. Ora. Los. Nah. Paneng bin kali wate ndi? Peteng lho. Tunggu peteng. Kok to? Megokne ndi? Petan lho. Peteng. Rezeki. Iri. Iri. Sekolahe, sekolahe. Gawe tas. Gawe. Sekolahe apa, Don? Yo. Kau. Gak ada.